ini kan bekur-bekur ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Prosti sedulur ingkang tansah sedaya tuhu mesane cara solawe teng pundi papan kadununganipun, mugi-mugi sedaya kinanjar seger waras jasmaniah rohaniyahipun nduhur lan batinipun, lan mugi ingkang mesane cara solawe mang diangkat kamoten kamayan derajat lan pangkatipun, lan mugi dipun gampelaken sedaya urus-urusanipun, lan mugi dipun tambahi rezeki yang kathah mlimpah koridoripun Gusti Allah. Amin ya rabbal alamin. Niki proyek sedulur dana solawe Mbah Suntoro badhe ndendhahaken prakutut berkaturanggan ingkang istimewa. Prakutut menika prakutut jimatan, prakutut ingkang ngramut kula adahi kados jimat, masih jimat ingkang dirumat kang becik, prakutut istimewa. Prakutute niki super unik saha jinak. Dis anu niku ngerot mawon. Lah iki pun ngerot. Ini katuranggan istimewa. Prakutut menika prakutut kelanganane dalem. Jadi prakutut menika prakutut kula paringi asma Bagong Gagak Rimang. Ibu dari Bagong bentuke kepalane oval, Gagak Rimang semut cemeng. Semut cemeng selesai njero. Lah niki suwantene niku kados manuk gagak. Cokidane ngerot. Krot. Joki dia dari Jepang itu lagi swiwine diblegar-bel. Di Jepang itu diblegar. Wantun model. Sadeleng prakutut niki kula wedharaken para sedulur iki prakutut menika prakutut Bagong Gagak Rimang. Prakutut ini unik. Cokidane untuk ngerot. Iki dalem ngramut niku pun dangu lho. Nggih coki badhe disujani, siram, adus enten niku. Dicepeng, dilus-elus, paringi daharan. Lah insyaallah prakutut saged mendoro, saged kuthuk. Terus mangkat. Saged mendoro, saged kuthuk. Nah niki prakututipun berkaturanggan. Niki prakutute berkaturanggan Bagong Gagak Rimang. Nah, prakutute unik. Joki ketetingnya itu langsung agak ageng. Dan ini prakutut menika katuranggan Bagong Gagak Rimang iki kelanganane kula, jimatane kula. Jadi jimatan niku barang sing dirumat sing sae. Jimat iku aji tur dirumat. Pak insyaallah napa kemawon yen diajeni dihormati, waya dahar tidak paringi dahar, waya siram disiceni,
diramut dilur sing becik sing sae fa insyaallah perkutut menika beto manfaat beto barokah saged selaras kali sing ramut lur. Terus perkutut menika perkutut ingkang unik ingkang istimewa. Terus pada sedulur kami menganut perkutut berkaturangan yang menika coki badut disujani dilulus ngeten. Paring dahar Pak insyaallah perkutut saged mendoro. Iki kados modele kados kantong semar lho. Bagong kados kantong semar. Mur niki temboloke niki ageng. Mane wastangka paring asma Bagong Gagak Rimang. Swantane ngerot-ngerot. Itu perkutut menika ingkang istimewa. Iki ulese Majapahitan lur. Karuwe gedhong mengo. Niki temboloke Bagong ngantong semar. Barang samar. Perkutut ini unik anget ngeten kan suwine dibegarke sak sisah. Perkutut ingkang istimewa terus dulur. Bagong niku sejarahe Bagong niku nggih ayang-ayange Ki Semar. Ki Semar iki gadah anak angkat namine Bagong ingkang sejatine dados riyin nggih saking ayang-ayangipun. Mulane Bagong niku nggih sekti, nggih pinunjul ingkang nggih linuwih. Di pemberani nggih linuwih, nggih wicaksana. Amargi napa ayang-ayangipun Kyai Semar. Lah Gagak Rimang napa? Dadi ngerot swantene coki cethek iki ngerot. Krok makane ngerot. Diwastani Gagak. Lah Rimang apa semui rentah Majapahitan. Iki Semar iki weruke pemboloke ngantong lokal alam ngantong Semar. Ki Semar iki sifat sing samar, gaib. Dadi perkutut menika termasuk perkutut ingkang beto manfaat beto barokah ingkang gaib kang membeto hoki, kerejekian, karisma, tolak balak, kodam yonine asli nyata lho. Pun selaras kalih sing ramut. Perkutut berkaturangan. Perkutut menika termasuk perkutut ingkang istimewa. Terus dulur ingkang badhe saged ngramut perkutut berkodam beryoni utawi selaras kalih sing ramut kedah diramut ingkang teman-teman ingkang saestu ingkang sejati. Pak insyaallah perkutut menika beto manfaat beto barokah. Jadi terus dulur niki sekedhik sekelumit anggene kula medharaken perkutut berkaturangan Gagak Rimang Bagong Gagak Rimang kantong semar. Perkutut ingkang istimewa. Nah, dulur insyaallah perkutut menika beto manfaat beto barokah. Iki sukune niki Wisnu Murti lho, cemeng Dewa Wisnu. Di wibawaan ngayoman. Nah paningale bisa memawan Wisnu Murti cemeng. Manfaat beto barokah. Paruhe gedhong kenanga cadung donga ndongake sing ramut. Dan iki dodone niku
penting semut cemeng godhong surah. Jadi surah temu rose nukulke rasa sejati jatine sing ngramut kalih sing diramut menika diwastani manunggal kawulane Gusti. Dadi antarane sing ngramut saha diramut kalih Gusti Kang Maha Kuwasa. Dadi manunggal kawulane Gusti. Dados anggene kula medharaken perkutut berkatulanggan Bagong Gagak Rimang kos kapis semanten lur. Wonten lur pablih wonten atur katane kula kantapnya sae pasti kudu saged komen teng kolom komen. Pak insyaallah tip tata cara jinakaken perkutut berkatulanggan ingkang istimewa. Ana wiji abang nandhelengi bumi kareng para nabi wali alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.